Bismillahirrahmanirrahim. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qabl. Kana aktsaruhum musyrikin. Faqim wajhaka lid-dinil qayyim min qabli an ya'tiya yaumun la maradda lahu minallah. Min qabli an ya'tiya yaumun la maradda lahu minallahi yawma idzin yasadda'un. Man kafara fa'alaihi kufruh wa man amila sholihan fali anfusihim yamhadun. Kul ngucap sira Muhammad di kufari Makkah maring kafir-kafir Mekah zaman iku. Siru fil ardi. Siru lumaku sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Kowe iku delok bumi, fangguru mongko angen-angen sira kabeh kaifa hale kaya apa. Karena ana apa akibatul ladina, apa akibate wong akeh min qablu kang sedurunge kafir Mekah. Kana aktsaruhum musyrikin. Karena ana sapa aktsaruhum aki-aki wong sing qabla kafir Mekah atau aksarun nas sing qabla kufari Mekah iku musyrikin iku do nglakoni dosa syirik, do nglakoni kesalahan. Fa'uliku maka dan rusak sopo kufar sing qabla kufari Makkah bi isyraqihim sebab dosa syirike kafir. Lawa masakinuhum te panggonan-panggonane kufar wa manaziluhum lan yo tegese panggonan-panggonane iku khawiyatun iku rusak kosong. Nak kowe wis roh kabeh wong rusak iku aja sampe krana berstatus kafir. Fa'aqim wajhaka. Pak Hakim mongko jumenengno sira, mongko berdiri tegak sira. Manane mongko berposisi qaim sira. Berposisi ngambil peran sira. Wajhaka ing dat sira utawa ing fisik sira utawa ing rai sira. Libdinil qayyimi maring agama kang jejeg. Dinil Islam tegese agama Islam. Min qabli ayati asdurunge tata apa yaumun dina. Lamar dagang ora ana iso nolak iku mujud lahu kedhe yaum minallahi saking Allah. Kamu harus takut hari di mana kamu tidak bisa menolaknya dan itu sudah jadi keputusannya Allah. Wa yaum yaumul kiamat dina kiamat. Yauma idzin ing dalam dinane yaumil kiamah yasaddaun padha dadi terpecah-pecah sapa wong akeh. Maknane terpecah-pecah berkelompok-kelompok sapa wong akeh. Fihi tetep ing dalam yasaddaun itu wong mutak utawa ing mutak fil asli ing dalam asline. Fisodi yang dalam sod. Maknanya ya tafarraquna tegese dadi pisah-pisah sapa kaum. Ba'dal hisab bisa usih hisab. Oleh pisah misalnya ilal jannati ana sing mara swarga wan nari lan ana sing mara neraka. Mante sabane wong iku kafir sapa man. Maknane kafir ngafiri Allah. Ora percaya anane Allah atau percaya tapi nglakoni syirik. Iku fa'alaihi mongko iku ing atase man kufruhu utawi dosa kekafirane man. Maknane wabalu kufrihi tegese bencana sebab kekafiran iman. Wawati wabalu kufrihi akibat dari kekafiran iku annaru iku neraka. Wa man tisabane wong amila iku nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh, ngamal sing pantes sing saleh. Fali anfusihi mongko iku maring manfaat ya kedhe awake dhewe man yang haduna gawe dasaran sapa man. Mahdun maknane gawe dasaran sing gawe napa? Gawe ayunan. Maksudnya ayunan itu barang sing nyaman, sing enak itu napa bahasa Arabe napa? Tamhid. Jadi gendong anak diayun bahasa Arabe napa? Tamhid. Jadi wis golek enak-enakan. Wong sing amal saleh itu berarti golek enak-enakan kanggo awake piyambak. Maknane yuwatiuna berarti padha nata sapa wong akeh anfus manazilahum. Ing panggonane wong akeh fil jannati ing dalam swarga. Setiap ngamal saleh berarti padha karo nata omah teng napa? Swarga. Misalnya wong bangun rumah, bangun masjid, berarti bangun rumah ning swarga. Anak tuku foto tok ya omah ning swarga, foto tok. Mane akeh. Mane kowe ning ana rumah mergo omah napa? Foto tok. Wong dikira karo ngono. Tak kok pengen tak kok mboten dadi Gusti. Lah nek gawe ning masjid ya ora dadi. Lihat ziha supaya males sapa Allah taala muta'alliqu ya muta'alliqun ta dawa lihat ziha iku ta'alluq bias sadaun lan ya sadaun. Allah males alladzina amanu wa amilus sholihat. Wong sing iman lan nglakoni amal saleh diwales min fadlihi sange anugerah Allah. Yusibuhum tegese ganjar sapa wa taala ing wong akeh.
Tapi tetap berfadl ya Allah. Innahu satamna Allah iku la yuhibbu seneng sapa wa taala al kafirin ing boro-boro wong kafir ayu akibu tegese nyiksa sapa wa hum ing kafirin. Wa min ayati lan iku setengah saking ayat-ayat Allah taala, ayat kebesarane Allah taala atau ayat wujude Allah, ayur sila. Utawi yen to nugasna sapa Allah, rasul maknane petugas utawa Allah ngutus Aryaha ing boro-boro angin diutus mubasyiratin hale ngekeki berita gembira. Wong nak ana angin iku seneng mergo alamat apa udan misale bi makna litubasyirahum. Supaya ngekeki berita gembira apa angin kok sira kabeh misale bimatori kelan udan. Waliudzi kakum lan supaya ngicipno sapa Allah, memberi sapa Allah kok sira kabeh biya kelan riyah, memberi min rahmatihi saking sebagian rahmat Allah. Misale al-matori tegese misale udan wal khosbi lan napa jenenge gemah ripah. Khosbun niku enake urip lho. Lan misale meneh walita jiralan supaya iso mlaku apa al-fulku apa kapal utawa perahu aisufunu tegese pira-pira perahu biya sebab anane riyah. Diambil sebab kelawan kersane Allah ibiro tadi tegese kelawan kersane Allah. Jadi fungsine angin niku iso ngiring mendung, ya iso ndadekno perahu mlaku. Tentu itu contoh kecil ya. Mulane kalau maknani umpamane misale walitab tahu. Lan supaya golek sira kabeh, misale kowe golek tablu tegese golek sira kabeh min fadli sangi fadli Allah. Ai rezeki misale kowe golek rezeki fi tijarati misale kelan dagang fil bahri ing dalam segara. Wal alakum lan nono sira kabeh utaskuruna nyukuri sira kabeh hadhihi ni'ama ing telah pira-pira nikmat ya ahla Makkah ta ya ahli Makkah. Nah kowe syukur mestine fatwa hidunahu mongko mengesakan sira kabeh utawa mentauhidkan sira kabeh kuwi apa. Walakot arsalna lan teman-teman ngutus ingsun mingkop jika sangi sedunge sira Muhammad rusulan ing boro-boro utusan ila qaumihim maring kaume para rusul. Faja bil bayyinat. Mongko padha teka sapa rusuluhum ing kaum bil bayyinati lan bukti sing banget jelas. Bayyinat itu bukti sing banget jelas. Bukti yang enggak terbantahkan. Jadi enggak terbantahkan itu satu karena akal menerima, dua karena fisik enggak bisa menolak. Ketiga jadi konsensus yang bahkan orang kafir pun harus menerima niku bayyinat. Nggih kula terangno bil hujjah tegese kelan pira-pira hujjah. Bil hujjah tegese kelan pira-pira hujjah kelan argumentasi al-wadihati kang jelas atau sangat jelas ya. Nabi semua nabi itu diutus Allah niku nggawa bukti-bukti kejelasan benere Islam, benere iman, benere tauhid. Ala sidqihi mengatasi benere para anbiya fi risalatihim ing dalam kautusi anbiya ilahi maring kaum anbiya, maring kaum-kaum. Tapi fakat dabu mongko padha mendustakan sapa kaum ing para nabi. Akibate fantaqamna minal ladina ajramu. Fantaqamna mongko nyiksa ingsun. Minal ladina ajramu ing wong sing dosa, maknane nyiksa iku ahlakna, tegese ngrusak ingsun aladina ing ngake kadabu kang mendustakan sapa ladina ing para rusul. Wa kana lan ana iku hakon niku nyata alena ing atase kita subhanahu. Wa kana lan ana iku hakon niku nyata mesti alena ing atase ingsun Allah apa nasrul mukminin apa nulung mukmin. Jadi Allah mewajibkan dirinya sendiri untuk menolong orang mukmin. Allah mesti nulungi wong mukmin alal kafirin ing atase wong kafir. Misale bi ihlakihim kelan rusak kafirin wa inja'il mukminina lan nyelapno wong mukmin. Allahu ta'ala wa alladzi dzati ursilu kang nugasna sapa ladi aryaha ing boro-boro angin fatusiru mongko gerakno apa sahaban ing mega utawa mendung terus riju dikse iso gerakno apa ing sahab fayab suku mongko gelar sapa Allah ing sahab disebarno Mas di sama ing dalam langit eva hale kaya apa ya sa'u ngersano sapa Allah mingkilaten misale sithik wa kasroten anak jadi terserah Allah kabeh wa calulan gawe sapa Allah ing sahab digawe kisafan ing pira-pira gumpalan bifat hisin kisafan wasukuniha kisfan. Maknane kitoan tegese pira-pira gumpalan mutafarriqatan kang pisah-pisah. Sause dadi gumpalan sing terpisah-pisah fatara mongko iso ningali sira misale alwat ko ing udan, ail mator tegese udan. Udan ceblok ya khruju ingkang metu apa alwat ku min khilali saking sela-selane sahab ay wasatihi tegese saking tengah-tengah sahab. Faida asoba mongko nalikane mekenani apa sahab. Faida asoba bihi mayyasa. Faida asoba mongko nalikane ngenekno sapa Allah, memberikan sapa Allah bihi kelan udan ai bil wada tegese kelan udan. Man ing wong yasau kang ngersano sapa ing man, misale min ibadi sang pira-pira kawulane Allah, idan nalikane ngono gumute wong akeh ya stabsiruna.
iku dadi bunga sapa ngakeh. Yafrahuna tegese bunga sapa ngakeh bil matori sebab anane udan. Wa ing kanu, wa ini sedune kelakuan wakot kanu. Tegese teman-teman ana sapa ngakeh mingkop bli ayunaz zala sedurunge ento den turun apa mator utawa watku alaihim ing atase wong akeh. Watku udan iki. Mingkopli ya mingkopli nuzulil mator utai dawe tak kidun takkit iku lamu blisina artine wong sing tau putus asa. Aisina tekse putus asa kabeh min inzalihi saking terjadi turune mator. Panggur mongko ningalono sira eman ya ta'atta min gunator mbok yo wong iku mikir sapa ae eman ya ta'atta min gunator orang yang bisa mikir kon mikir Allah kedelo ila athari rahmatillah maring bekas-bekas. Ojo bekas, tapi bukan bekas bahasa Indonesia nopo. Akar nopo, labet gitu. Ampun maknanya bekas, bekas itu sawangannya barang elek buat ini nopo. Labet nopo, bahasa Indonesia ini labet itu. Dapat, waduh, dapat. Terus kalau ini sekuler. No, sepantas ojo pokoknya ojo bekas. Fangtur mongko angen-angen sira ila athari rahmatillah maring nopo. Atare atau bekasnya nopo gampang kok angel lho. Semoga ngoten niku wa fikiratin athari rahmatillah mari pira-pira bekasnya atau petilasane rahmat-rahmati Allah ini amatihi misale nikmat Allah bil matori lan udan. Kaifa hale kaya apa yuhi nguripno sapa wa taala al-ardo ing mati al-ardo ing bumi badha dia sawise matine ard. Aya basiha tegese garinge ard. Untuk semoga yubsin sami ya basiha ta yubsia. Bi antam buta gambare arep ento iso nukulno apa arep. Ina dalika sak temene mengkono-mengkono kabeh al muhyil ardo tegese zat sing nguripno bumi ail muhyi tegese zat sing nguripno al ardo ing bumi ku mesti la muhyil mauta dene zat sing iso nguripno barang sing mati. Wa wa ta'ala kulli shay'in ing atase saben-saben perkara iku qadirun zat sing kuwasa. Wala in arsalna lan nalikane nugasno ingsun lamu kosamen arsalna tekse nugasno ingsun rihan ing angin. Rihan ing angin sing musibah, manane mujir rotan tekse angin sing bahayano. Fara'au mongko ningali sapa wong akeh hu ing zar utawa hu ing tanduran sing niku lho. Pokoke tanduran zar'an utawa ing napa. Ala nabatin fara'au mongko ningali sapa ngakeh hu ing nabat. Ketika Allah ngirim angin sing bencana, terus kemudian tanaman-tanaman itu musfarron dintingali ingkang menguning ape mati Mas. Ladol yektine dadi sapa ngakeh, soro tegese dadi sapa ngakeh. Utai dawuh ladol iku jawabul qasami jawabul qasam. Mimpa di sause kuninge ikilah napa? Nabat ba'das firarihi sause kekuning-kuninge nabat. Maksudnya kuning ora boten kuning ape tuwa, kuning ape mati. Yakfuruna podo kafir sapa ngakeh manane yashaduna tegese podo ngingkari sapa ngakeh nikmata ing nikmat bil matori lan anane udan mun wong sing ra syukur terus niki apa mulai duka tentiang-tiang sing ra syukur fa innaka ya Muhammad fa innaka mongko satene sira Muhammad kula tusmi'u iku ora bakal iso mahamno sapa sira Muhammad ora iso ngrungokno manane ora iso memberi paham sira al-mauta ing wong sing kelakuane kaya mati, wong sing hakikate iku wis mati, batang. Wala tusmi'u lan ora iso ngrungokno sira Muhammad, as-summa ing sing budhek. Muhammad dasar wong kafir iku batang, dasar wong kafir iku kopok. Tentu kowe ora iso ngrungokno addu'a ing ajak-ajakam ning iman, to ajak-ajakam ning kebaikan. Idzan nalikane ngono ditahqiqil hamzaten kelawan nahnu hamzah loro wa tasilisaniyati lan nasil hamzah sing kedua benaha antarane hamzah wa benal ya antara ya idza wallahu padha mengo iku berpaling sapa wong kafir mudbirina hale napa ya mengo ngetokno dubur. Jadi mudbirin sama kata dubur orang itu kalau berbalik total kan dari kelihatan wajah, nah berbalik total dari kelihatan apa dubur, mana darahnya apa mudbirin walau duburahu. Jadi dari kelihatan wajah, kemudian kalau mengo jadi kelihatan apa dubur, jadi mudbirin. Wama antalan orang nota sirah Muhammad bihadil omji kelawan wong sing nunjuk picek andolalatihim saking kesesatannya wong sing picek. Mungkin kalau terangkan, mulai kalau ingin matur ya, di antara khasnya wong alim, gelem ra gelem kudu cangkem elek. Kadang-kadang cangkem apik ora iso nerangno.
Cuma aja bakat. Nah, jadi istilah pangeran nek duka ya tentu nak Allah Rasul ora iso barang cangkem elek. Sing kita-kita itu sing kula jenengan itu cangkem elek. Iki nerangno kadang iku ta cangkem elek. Dasar budak. Dasar wong matek diterangno ya ora paham. Dasar wong budak dijak apik ya ora krungu. Dasar wong picak dituduh apik ya ora roh. Iki bahasane kasar semua napa. Dasar wong matek diterangno ya ora paham. Dasar wong budak apa diceluk dijak keapian ya ora napa. Gelem dasar wong picek dituduh kebenaran ya ora roh. Bahasane fa innaka la tusmiul mauta wa la tusmius summat doa terus satu sampai wa ma anta bihadil ummi andolalati. Intus mi ora iso ngrungokno sira Muhammad, matus mi uti ora iso ngrungokno sira Muhammad sima ifham ini ngrungokno sing maringi paham wa qabulin lan ngrungokno sing mari ditampa. Kowe iku ora iso nerangno Muhammad, ya ora iso mahamno ilaman kecuali ing wong. Yuk minu kang wis iman sapa man. Manane sing wis mental iman sapa man di ayatina ing ayat-ayat ingsun. Jadi yuk minu fi'il mudhari sing zamane zaman hal saniki wis iman ayat Qur'ane tegese Qur'an. Muhammad kowe iku mau iso nerangno wong sing bakate wis iman utawa ning atine sono iman. Nek wong picek-picek iku wis ora iso terangno wis ora ana imane napa blas. Fahum mongko utawi wong akeh, fahum mongko utawi wong sing kena diterangno. Iku muslimuna iku Islam kabeh. Maknane mukhlisuna tegese ikhlas kabeh bi tauhidillah kelawan tauhid ning Allah Subhanahu wa taala. Pun kula terangno non masalah niki mulai ngajeng niki. Ingatan ya, jenengan nak tahlilan utawi maca kalimat la ilaha illallah. Sebenarnya bahasa tahlil itu pokoknya ambil wong lafadzno la ilaha illallah jenenge tahlilan. Tapi ini bahasa Indonesia tahlilan itu ndongani wong napa? Kok lucu. Dadi nek bahasa Arab itu halala yuhallilu tahlilan. Angger wong lafadzno la ilaha illallah iku disebut tahlil. Jadi kena ngaramno tahlil berarti ngaramno wong lafadzno la ilaha illallah. Ya wong aneh. Mergo ora maknane dadi ngaramno. Dadi maknane tahlilan rumang sama maknane wong sing lafadzno. Nah kemudian begini ngono ya. Awas salah paham bahaya. Uang niku sampean saiki rata-rata sing ngaji kula niki kelahiran tertua berpinten. Taruh saja misalnya tahun 50, ono sing lahir tahun berapa? Artinya gini. Kan wonten ayat hal ata alal insani firum minad dahri lam yakun syai'am mazkur. Kamu itu pernah mengalami satu periode di mana saat itu kamu itu tidak siapa-siapa. Bon sekarang sampean ngeset pikiran sampean. Ketika tahun 1900 ini sama nih sekarang langsung. Tahun 1900 sampean wujud tahu. Dari. Pernahkah Anda ingin wujud? Tidak kan? Lalu tahu-tahu sebagian wujud tahun 1970, misalnya tahun 80 sesuai kodrat. Ya wujud tuh nih. Nah, lalu kalau kamu secara zahir, karena saya wujud ada bapak ibu, Gus, terus kamu runut sampai Nabi Adam yang dari tanah. Makanya hakikat kita ini tidak wujud. Yang wujud adalah kalimatul haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'ats insyaallah ta'ala minal amin. Yang hakikat wujud adalah yang mewujudkan kita. Kita ini tidak pernah wujud, buktinya kita pernah tidak wujud. Saya ulang lagi ya, kita ini hakikatnya sekarang pun tidak wujud, buktinya kita pernah tidak wujud. Dan setelah wujud pun kita nanti tidak wujud lagi selama itu. Nah, kita yang katanya punya kehendak bisa menentukan apa saja, nyatanya ketika tidak wujud, ngerti-ngerti wujud, itu kan tidak kehendak kamu. Kamu wujud itu kehendak siapa? Tidak kehendak kamu kan? Kehendak kalimatul haqqin, gitu Allah ngetikan kun, terus kita menjadi ada. Begitu juga kita sekarang nggak ingin mati, nggak kepengen tua, nggak kepengen diutang, nggak kepengen di masalah, tapi kita kan dikepung masalah. Nggak kepengen dibujara, nggak kepengen dibujuk-judes, judes, nggak kepengen budo, ngerti-ngerti budo. Itu kan keinginan-keinginan yang terbukti bahwa kita itu tidak kesampaian, kita ini tidak siapa-siapa. Ada kekuatan di luar kita, yaitu kekuatan Allah yang mengatur ini semua. Sehingga kita dilatih oleh guru-guru kita, cekeli kalimat thayyibah. Ya, cekeli kalimat. Maknanya kalimat thayyibah itu kalimat sing ngimani wujud hakiki. Ini kok Allah Subhanahu
wa ta'ala. Mulane disebut ilaihi yas'adul kalimut thayyib. So ben sing sowan pangeran namung la ilaha illallah sampean gak melok, ora kuat. Tapi kalimat thayyibah iki so ben sing sowan Allah Subhanahu wa taala. Mergo iki sing wujud. Paham ya? Nah, wujud hakiki ning dunya yo mau kalimat la ilaha illallah niku. Lain disebut kalimat hakin alaiha nahya wa alaiha namu. Aku urip yo berdasar kalimat iku. Nah aku mati yo mergo kalimat iku. Engko urip benar yo berdasar kalimat. Artinya setelah kita mati, kita tidak bisa mengendalikan diri kita sendiri. Sengendalikan namun kalimat thayyibah. Maknanya la ilaha illallah. Sebelum kita wujud yang mengendalikan kita juga kalimat thayyibah. Wes. Setelah kita wujud, kemudian kita mungkin dokter, ada yang kiai, ada yang pedagang, ada yang bos. Tahu-tahu seakan-akan dia itu Tuhan. Apa ngadeg iso ngadeg, apa lugu iso lugu. Terus mereka jadi mutazilah. Manusia bisa menentukan pekerjaannya sendiri. Buktinya aku pengen ngadeg, pengen lugu. Alhamdulillah jenis ini banyak yang setruk. Paham ya? Kepengen ngadeg ra iso, ada kepengen lugu ra iso, lugu syukur. Nak gak dikonokno menyen kacau. Tapi kalau nuduh sing setruk perkara ngono ya ora biasa wae. Maksudnya ora usah nuduh wong seneng kok nuduh wong. Gak apik nuduh wong. Tapi gue iling-ilingan bahwa dengan mereka ada yang setruk, yang tua, berarti mereka tidak bisa menentukan kehendaknya sendiri. Makanya kata ulama-ulama tasawuf, wujud kita ini wujud apa? Wujud untuk bersaksi. Kalau kita ini tidak wujud. Karena tadi wujud kita ini wujud sing lam yakun sayam mazkur. Ini penting kula aturaken. Kemudian orang-orang yang iman benar seperti ini, saya ulang lagi ya. Kemudian orang-orang yang iman benar seperti ini oleh Allah disebut orang yang hidup. Yang enggak iman disebut orang yang mati. Ini dalam bahasa hakikat. Misalnya begini, sampean tak bedheki. Orang darani picek ku mergo enggak jawab, mergo ora roh. Jadi ana wong kok ora roh dalan mlaku nabrak-nabrak tembok. Jenenge ora roh, darani picek. Nah saiki wong ora roh pintu, ora roh tembok darani picek. Lha saiki ana wong kok ora roh pangerane, iku picek ta beauty picek. Mane kudu cangkem elek wae balik-balik. Dadi wong darani picek sebab ora roh. Saiki wong ora roh tembok sing ora penting, ya ora roh ratan barang ora penting. Ora roh jaran, ora roh mobil barang gak penting. Ora roh barang ra penting, nek ora roh disebut picek. Saiki ora roh zat paling penting ning alam raya iku ya Allah Subhanahu. Iku pucet ta beauty picek. Mbahne picek. Lan pangeran duka mat, kowe amen gak wae nerangno dasar wong picek ora bakal mbok iso kru. Ane itu masalah-masalah sing dadi khase ahli ilmu ya. Makanya jenengan sing syukur nate ngaji kula wis syukur nate nerangno iki mboten urusan gagah-gagahan piye-piye halale urip iku nek kowe paham iki. Nek ora paham iki uripmu ilegal. Paham ya? Jadi pangeran mau ngridani uripe wong sing ngerti annahu la ilaha illallah. Itu disebut liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Dari cara terjemahan bebas ngeten. Cara terjemah bebas ya, tentu ini tidak bisa secara kebahasaan bagi Allah. Tapi terjemahan bebasnya gini, dan ini pasti benar, terjemahan ini pasti benar. Aku gawe nabi, lan gawe perang, lan gawe aturan, gawe pangeran, ben sing ra roh aturan iku ben mate. Liyahlika man halaka am bayina. Wong kok ora roh aku jare pangeran, gak roh aku, gak roh kebesaranku, gak roh aku pangeran, ben mate lah. Sing halal urip wa yahya man hayya am bayina, sing oleh urip ku wong sing roh aku. Artinya kowe pengen uripmu halal diridani Allah, kowe kudu roh pangeran. Kowe kudu duwe pangeran, pangeran sing maringi rezeki, pangeran sing ngatur dunya. Iku lagi uripmu halal, disebut wa yahya man hayya am bayina. Tapi nek uripmu ora roh pangeran disebut liyahlika man halaka am bayina. Wong sing ora roh pangeran hakikate uripe wis mati utawa wis bar. Ada pangeran duka ning awal surat Baqarah apa summum bukmun omyun. Jadi summun niku napa? Kopok sih. Budak ya. Bukmun bisu. Bisu maknane ra iso ngomong kebenaran. Saiki sampean tak bedheki. Ana wong darani pitik iku luwih gedhe timbang gajah. Utawa darani bebek iku luwih gedhe timbang jaran. Cara kowe iku wong
Omongan salah tak salah? Salah. Padahal salah dalam komentar hal yang nggak penting. Kan misalnya pitik darah lebih gede timbang gajah, mador atau bukan nggak ada yang mador. Susahnya apa sih benarkan? Dunia yang bangkrut, presiden yang terus turun gara-gara wong di pendapat nak pitik lebih gede timbang apa? Gajah kan tidak ada akibatnya apa-apa. Kok geger orang itu goblok, wong pitik oleh gede timbang. Lalu kok goblok-goblok, wong barang nggak penting. Kalaupun kesalahan ini berlanjut akibatnya apa? Tidak ada akibat apa-apa. Kok lurus no barang lah kok. Lalu kalau sering diceritakan Rukin Mustafa salah tak baro kan nggak punya akibat apa. Yang ngomong aneh wong ngeliantur kan nggak ada akibat. Gue sering diprotes santri-santri sarang gitu. Gus Parwan omongan salah orang boleh lurus no. Orang penting. Maksudnya sing cerita pulau orang penting. Bener salah itu ada akibat. Nah misalnya orang tak cilik darah nikah gajah cilik gede pitik ya tetap bener ya darah. Karena nggak punya akibat apa. Lalu sekarang ada orang komentari Rasulullah makhluk paling penting di dunia. Komentari ini salah. Iku kanjeng Nabi misalnya darani majnun, darani wong sing ora bener. Ini kan komentar yang sangat-sangat salah. Harusnya tuh ngorekno bumi. Wong kok salah nganti ngono. Saiki misale ngene, ana presiden, kowe di presiden tadi menteri, sing darani iku tikus luwih gede timbang gajah. Kowe isin gak di presiden sing darani tikus luwih gede timbang gajah. Kira-kira kok kecat ta ora? Isin-isine wong perkara presiden kok pitik gajah dari gede wong. Wah elek banget, apa? Elek banget. Mulane pangeran duka. Nah ono wong kok darane aku duwe anak misalnya dari pangeran. Iku taka sama waktu yatafattor namin huwatan syakul seperti ini. Lakot ciktum sayan idda taka sama waktu yatafattor namin huwatan syakul ardu watakhirul jibalu hadda anta aulir rahmani walad. Ketika ono wong darani pangeran tiga, pangeran dia anak, langit bumi pamit pangeran, Gusti kula ra kuat. Kula dadi bumi ora kuat. Kok kon ngembarno wong sing darani jenengan iku jarene telu. Taka sama waktu yatafattor namun langit itu meh meletek, meh pecah. Watan syakul ardu bumi siap siga. Mergo ora kuat, wong salah kok nganti ngono. Misale ke dia anak lucu-lucu, ganteng lucu-lucu. Coba lihat takoki, "Cuk, kowe kon ndi? Mau Pak Dro tikus." Tikus sesuai, Pak. Kowe gede timbang gajah. Kowe wisin di anak ngono iku bisa yakin ya. Lah saiki bumi yo isin ditumpaki wong, digo wong sing darani pangeran iku. Mane taka samawati yatafattarna min wa tanshaqqul ardu wa takhirrul jibalu napa hadda mergo anta aulir rahmani walad. Jadi ane wong ngaji Quran ben ro dadi pangeran iku tersinggung berat. Nah ana wong sing darani dekne iku telu. Langit bumi iku ra siap kepengin hancur. Cuma pangeran jare ngendikan wong paling sabar ning donya, dat paling sabar ning donya iku aku iku yo disalahpahami, darani telu, darani macam-macam. Iya tak sepuro. Akhirnya langit bumi lha sing di donya wae nyepuro. Mate nyepuro ngembarno. Akhire cocok ra cocok. Ya ngembarno. Tapi wong bumi ya didendam. Saya ben mati lagi di prakes-prakes. Ana bumi ambek wong beling yo ya dendam. Bumi dendaman. Dendam perkarane zaman itunya tinggal dugem, tinggal macam-macam mesti diancam. Sebenarnya nak mati tak praktis. Paham? Jadi ini kalau kali ini malah. Lalu ketika ulama-ulama tafsir, kabeh lafaz ning Quran, iku nak gak kena mbok maknani secara fisik, maknaniyo secara maknawi. Kalau kali ini malah ya, lafaz ning Quran, nak gak mbok kena mbok maknani secara fisik, maknaniyo secara nopo maknawi. Iku ora ketemu. Ini semua ulama sepakat seperti itu. Misalnya yang tergolong gede. Saiki hakikate wong kafir picek ndak secara fisik, ndak kan mereka bisa melihat. Oke, fisiknya melihat. Mereka kalau kamu omongi hedul ya rene krungu. Tapi pertanyaan cerdasnya begini, ciri kenapa orang dikatakan bijak karena tidak bisa melihat sesuatu. Sekarang orang nggak melihat tembok aja dia kepijak, padahal tembok ini ada kan tidak penting. HP ini ada, tidak penting. Andai kan HP ini nggak ada kan ya nggak jadi kiamat. Ada yang rada teknologi negara makmur, nggak ada yang nggak jadi apa? Kiamat. Mau barang sesepele ini, kemudian ada orang bilang HP itu nggak ada. Gue goblok-goblok nonton. Oh pucuk, ngarwan HP ono kok.
Sekarang ada zat yang paling penting di dunia, ada zat yang paling pokok di dunia, yaitu Allah Subhanahu. Kemudian zat yang paling penting ini dianggap nggak ada. Atau HP 1 dikatakan 3, kowe darani bawur to. Wong kok bawure ngono, HP sitok kok darani. Sebab itu Allah duga betul mengatakan nak wong kafir itu picek. Perkara ciri utama picek ku ora roh barang. Berarti nak ora roh barang yang paling penting berarti buyute. Mulane ya soal nanti metode dakwah itu orang harus halus, harus apa itu urusannya mereka lah. Tapi kalau cerita, nah dalam penjelasan tauhid, niku kabeh ku kasar, mboten saged tauhid diterangno ngangge napa lemah lembut mboten saged. Oh yo ora iso kang Gus, pokoke kabeh tauhid itu kudu jelas. Mulane masyhur dadi ulama-ulama tauhid itu keras-keras. Ya tapi dia mau hanya demi tauhid. Di luar itu kita ya muamalah sama orang-orang kafir secara baik. Pokoknya cara standar negara, pokoknya NKRI harga apa mati, ya biasa wae. Cuma nak kamu secara tauhid harus pakem di hati kita. Soal sosial dunia nggak apa-apa lah kita sosial, tapi kalau secara tauhid harus pakem. Ya mulane Quran itu kasar sekali kalau masalah orang yang menentang tauhid. Saya coba apali wae, misalnya coba apali bro. Sumum bukmun umyun terus ayat niki napa fa innaka la tusmiul mauta wa la tusmius summat doa terus saterusé wa ma anta bihaidil ummi andolalatihim terus ayat malih sing teng awal juz pinten juz 2 napa liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayina sing oleh urip iku wong sing roh hujjahku lan wong sing ora roh hujjahku ben mati. Ya kudu karo wong mati tenan ya mau ciri utama wong mati iku kan wis ora roh apa. Sani sampean tak takoki. Wong mati ning tengah dalan terus diblindes truk. Bar diblindes truk kena udan ya ora mire, kena panas ora mire. Ciri utama wong mati apa? Tidak bisa melakukan sesuatu yang menjadi kemaslahatan dia. Mau tak wari ilmu tafsir kok mulai terus ngalim pun aduh. Makanya kalau tidak bisa dimaknani secara jusmani, maknanya secara nah, saya ulang lagi ya. Ada mayit di tengah jalan. Barno misalnya. Ada truk lewat ke blindes. Kok ono udan-udanan, ono panas-panasan. Ini ciri utama mayit itu apa? Seseorang yang tidak bisa menjaga kemaslahatan dirinya sendiri. Nah, sekarang ada orang kafir, tetap kafir. Berarti dia coba nubun rokok. Berarti orang kafir itu wong mati, mergo ora iso menjaga kemaslahatan dirinya sendiri. Berarti makna mati itu ada pada orang kafir karena sama-sama bijami pemersatunya adalah sama-sama nggak tahu kemaslahatan dirinya sendiri. Sama seperti tadi. Kenapa orang dikatakan picek? Mergo roh tembok gak roh pager gak roh. Nah saiki wong mripate roh tapi ora roh pangeran kok barane ora picek. Bedane opo? Dene ora roh pangeran. Luwih parah kan? Luwih parah apa luwih ringan? Luwih parah. Makanya kadang-kadang yang enggak roh pangeran itu disebut apa? Pijak. Ini penting kalau terang. Kalau dengan demikian, kok terus pinter sih. Mulanya gawe ulama-ulama, kena maknani Quran, nak ra iso dimaknani secara jisim, maknani secara maknawi. Iki wow. Ciri utama wong ora roh, diarani pijak. Iki ciri utamane ora roh dalan. Dua kalian balik. Ciri utama diarani pijak mergo ora roh dalan. Saiki wong ora roh dalan disebut pijak. Nah, padahal iki ora ilmu ora roh dalan fisik, ora roh dalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Berarti yo buyute pijak. Ana wong dipanggil kok gak krungu, berarti kok. Lah iki dipanggil Rasulullah, makhluk paling apik, paling penting, ajaane paling penting yaiku ngajak tauhid. Terus wong iki ra krungu, berarti buyute budal. Paham ya? Paham tenan ora bojo? Ibu paham ora ya pokoke ngono. Ya pokoke ngono. Dadi mulane aja kaget nah Quran istilahkan fa inna kala tusmi'ul mauta. Ora kok kal mauta, kamu ndak bisa memperdengarkan orang yang kayak mati enggak, ya orang yang mati. Mulane kula suwun. Nah, kalau orang itu nggak tahu apa-apa, nggak bisa menjaga dirinya, nggak tahu kemaslahatannya disebut mati. Nah, kemudian Rasulullah ini datang disuruh Allah, ngomong sing mati ku uripno ben roh. Maknane ngomong sing ra roh dadekno roh. Lha disebut ya iballadzina amanu stajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum.
ya. Jadi Muhammad ajak mereka 5 maring perkara yuhi kan iso nguripno apa mah. Jadi tauhid atau ajaran kebenaran adalah ajaran yang menjadi manusia ini menjadi hidup. Makanya disebut falanu hiyanahu hayatan thayyibah. Orang yang tauhidnya benar, amalnya benar berarti dianggap hayatan thayyibah, hidup yang legal. Tapi kalau orang enggak bertauhid benar berarti dia lihalika man halaka bayinah, hidupnya dia ilag sampai dia ngakui tahu. Ini penting kalau aturaken. Ben kowe nak mangan yo halal. Jima bojomu yo halal. Mergo kabeh halal ning dunya iku bergantung kowe urip tak mati. Saiki wong wedok mati, wong lanang mati, mbok akadno nikah sah ta rasa? Ora sah mati kok mbok. Amane wong Islam ora oleh nikah mbek wong kafir, mbok nikah mbek wong mati. Ya semua cara teori, ilmu hakikat, ilmu tauhid. Nah, soal secara sosial karena itu bangsa sebangsa senegara ya ora usah pateni ya biasa wae ya dagang. Kadang kowe kulaan mbek Cina ya diutang Cina. Ya biasa wae, tapi itu tetap muamalah dunia iya. Syukur-syukur niati proses dakwah. Tapi apapun itu nak cara tauhid. Ini cara tauhid bukan cara perilaku sosial terus pateni keliru. Karena kabeh wong kafir langsung dipateni Nabi kombinasine ra mbek Jibril mbek Israil. Makanya ekstremis yo mikir, umpama wong kafir gak halal urip Nabi dadi Nabi ora usah mbek Jibril kesuwen langsung ambek Israil agar kafir pateni kafir. Boyo mikir Nabi ku dadi Nabi mbek Jibril sing kafir diterangno, sing fasik diterangno ben gelem dadi Islam. Umpama niate dipateni lho apa ngajak Jibril kan gak efektif ngajak sapa? Ngajak sapa? Israil. Tapi nyatane Nabi dadi Nabi besok. Jibril, Jibril itu yang marai argumentasi ilmiah. Ngomong yang dibutuhkan kematian, Nabi itu ambek Israel. Mana wong yang mikir, mana kira rasa jadi ekstremis. Paham? Tapi rasa jadi sekuler teman-teman. Seakan-akan orang Islam ambek kafir bodoh ya goblok. Wong ora roh pager darane dicek, ora roh pangeran gak mbok arani. Akhirnya gue ya rada sekuler, rada ekstremis. Terus akhirnya ra duwe bentuk OTB. Karena OTB orang gak bentuk. Alim yo ora, bodoh ora, ekstremis yo ora, sekuler ora. Jadi ngene iki. Jadi ngaji turu bar mulai mangan sate kelathak mulai bar sing. Lah kok iki ngaji nek kowe nak ngaji bal ini gak iso. Semua iku kelakuane nganti tuwa ngono wis. Wis ngono, suwe lucu-lucunan donya ngono. Oh, jadi tak warai yo. Jadi diarani bijak itu mergo ora roh pager, ora roh dalan. Berarti diarani bijak. Lah saiki ra wong ora roh dalane pangeran berarti baik bijak. Mulane pangeran istilah wong kafir iku bijak. Paham ta? Diarani mati mergo ora iso njaga kemaslahatane dhewe. Lah saiki wong kafir iku ora roh maslahate. Yo parane mesti nek roh maslahat kan dadi iman la ilaha illallah. Mulane diarani mati. Mergo ora roh kemaslahatane dewi. Mulane disebut ajaran Islam, ajaran sing ngajak urip. Mulane kadang ning Quran istilahno istajibu lillah walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Ahya yuhyi ihya'an, menghidup hidup. Mulane ulama dhisik ana sing aran kitab Ihya Ulumuddin, urip-urip agama. Agama iku nak ora, misale kaya Islam zaman akhir. Ana fitnah non muslim, ana fitnah muslim tapi ngroboti Islam, ana fitnah munafik. Ono fitnah khusyuk tapi goblok kira karuan yo fitnah agama. Ini kan banyak masalah. Nah, dari ahli hadis paling digedingi itu sing kelompok keempat mau khusyuk bodho. Perkarane iku nak ngomong dindel padahal keliru itu paling. Dari Habib Zain bin Semit itu nanti nyeritakno naik ngene, ono wong khusyuke gak karuan, ora rapi. Jebule dekne di khimar putih wapi. Begitu dikeloni kan khimar. Kodene tau ngaji mbek kiai sing darani zina nglebokno zakare wong lanang ning verjine wong wedok. Dene pikirane iki ora wong wedok. Mau khimar, dadi dene bedino zinani. Khimar. Akhire kiai goblok wong goblok nanti. Mulane fasadun kafirun alimun mutahaddiqu tapi wa akbaru minhu jahilun mutanassik. Mutanassik sing ahli nusuk, ahli ibadah. Di rusak itu dia nak orang alim fasik, tapi lebih rusak nak orang bodoh ahli ibadah karena tebaran pesona solehnya ini kan menarik. Misalnya baju ngecap, nak omongan hati-hati,
Jajal kok tes takoi. Wis takoi. Cara jenengan lanang wedok niku sami-sami anak, warisane sepundi padha ae padha-padha anak. Ngawur, warisane wong lanang tok loro iku binasil Quran di Zakari misuhatir. Mulane cerita-cerita di apa itu. Terus nak jari Imam Ghazali contohnya luwih elek meneh, Imam Ghazali contohnya luwih elek meneh. Wong abid iku nak sing kan tapi dia udah terus abid lho, kok kadung ra alim lho. Pilihane mau loro tok jadi saleh ora alim yo abid. Wong alim ora kudu iso maca tafsir Jalalain mboten. Wong anggere gowo tafsir Jalalain ya alim bener semua. Kan gowo alor itu niku. Tak pikir malaikat itu sungkan ya, nggo kitab sak foto-foto darani bodho. Kan nek iso jogo sing fotokopi sing gedhi, ben malaikat ning dhuwur iku wah alim tenan kitab. Kitab kok sakmono napa? Semua waca begeda gedeng nyongkone kan iskal. Dadi marem. Jebule terakum ora bar-bar. Wong abid ku ana pecundange, piye-piye ana salahe. Tapi aja geman ngenyek wong abid. Ngendikane Kanjeng Nabi ngene iki. Utamane wong alim be wong abid iku kaya utamaku dibanding sahabatku paling ndek. Saiki utamane Kanjeng Nabi ambek Abu Bakar wae langit be bumi. Tapi bandingane iku wong alim be wong abid iku kaya aku jare Kanjeng Nabi, gawe Nabi dibanding sahabatku paling ndek. Kafadli ala adnakum kaya utamaku dibanding sahabatku paling. Mergo wong alim ono gak egois, misale wong alim diparingi ilmu, tersiksa gak diulangno. Nah, ana bocah ning desa terbelakang dijupuk ben iso nyebar agama ning desa terbelakang. Nah, wong ape mati diakrabi ben matine husnul khotimah. Dia punya orientasi untuk mengembangkan Islam. Wong abid juga mau masjid etika. Bapak menibadah terus nggih, wong ben mlebu swarga. Dadi pikirane ku awake dhewe. Gak tahu mikir Allah deh. Dia nyembah Allah itu ben dikai swarga. Asline ora pati seneng gak, senenge swarga. Cara kritik Imam Ghazali ke cuma melo. Jadi dia orientasinya ngeloni widadari terus ning swarga. Malah kesusunan mati mergo dene salat kesel ora nang mati lebih swarga. Dadi salat itu dianggap problem. Ayo sing saleh-saleh amati. Ayo kowe kepengin salat terus ibadah terus benang mlebu apa? Swarga terus kowe seneng mergo apa? Wis ora salat meneh hore. Berarti kan anggap salat itu problem kan? Ayo ada saiki meneng kabeh mesti kelakuane do ngono ya. Kowe seneng ning swarga kan mergo ngeloni widadari gak wajib sholat, gada, sama sholat enak. Berarti kan nganggep sujud pangeran problem. Buktinya kita di suarga ora sholat itu anggap enak. Lu kok utak kok elek ngono. Mulane ana wong sufi takoki pangeran, kowe gelem di suarga gelem, mau sholat Gusti. Gak ono di suarga, mau Gusti, opo di suarga ora sholat. Dia tuh aneh saja, wong aku kawula kok ora nyembah pangeran. Lah wong abet itu kadang enggak, dia nyembah pangeran nang mlebu swarga, kok nek ning swarga ora usah nyembah urip bebas. Bocah kok elek ngono, iki paham. Tapi kejengnya melo. Aku dirujuk kabeh ojo tiru. Aku kan ono bener e. Gak elek gak kelakuan ngono ya, ayo coba sing ngaji aku ya aku pengen kira mati kafir. Sembrono pangeran juga ada problem. Kita menyembah Allah ya di dunia wal akhirah. Ning dunia kita butuh Allah, ning akhirat ya butuh Allah. Terus kan ning akhirat itu terus sampai nganggep dada alhamdulillah saiki rasa salat urip enak. Berarti perintah Allah salat itu mbok anggap problem bocah kok elek ngono. Mulane ning swarga sing bener ya da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Den bu swarga lah tetep wiridan subhanakallahumma hamdik. Ditakoki pangeran piye swarga ya alhamdulillah rabbil alamin tetep dene eling pangeran. Mergo dene gak iso lepas urip kok pangeran ora iso. Lah ngabet ora sing bodho lho maksudnya kowe kan gak bodho go jalanan ngono itu. Jadi kowe ora usah tersinggung, kowe wis jelas pinter yakin ya. Go jalanan kuwandel. Marem wis pokoke marem. Jos. Kemudian aku arek melayu terus sangane dramatis. Jebule wiper ya melayu bisa ndo jebule swatae. Mulane wong mikir. Mulane kula termasuk kenapa saya termasuk senang Habib saya ya tentu karena beliau Habib putune Kanjeng Nabi. Habib saya itu termasuk Habib yang mempopulerkan syair-syairnya orang sufi. Dan kita tahu, kita ya kabeh kabeh. Nah ora aku tok kowe ora kabeh. Orang-orang sufi itu mewarisi Nabi dari segi menikmati sholat. Misalnya Nabi itu kalau sumpah, itu mesti mengodak ngaget. Terus takok ngene kan, ya Isya Bilal orang teko-teko. Bareng Bilal datang dulu kan nggak ada speaker, Bilal datang.
Arifna ya Bilal, masya Allah Bilal teko, aku kayak istirahat. Aku kayak istirahat. Kalau Nabi masyhur ngendikan wakur roto aini fi sholat, tenangnya hatiku nak wes. Coba masalah di dunia begitu banyak dan sementara ini ingin kita selesaikan, nggak pernah selesai. Lalu nikmat kita itu kalau sudah melepas semua masalah itu, kita lepaskan, kita kasihkan sama yang punya masalah itu. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulane Nabi ngendikan wakur roto aini sholat. Zaman saya Abu Bakar As-Segaf, alim-alim yang Habib teng Gresik riyen niku jenenge nak darani ngaji Ihya ku roha. Roha itu dia gersumpek ngaji istirahat. Mulai bojo kula nak kula ngaji seneng, kok roh senenge kula pendak ngaji. Bojo kula nek saya tenan kula ora tau roh senenge jenengan kecuali pas ngaji. Mergo ada wong mang iki macam-macam. Terus bojo ora tau nuntut bojo lho, iku wae. Roh ku saneh wae. Ora witet ku saneh. Makanya di syairnya Habib saya termasuk ada kata-kata ini. Laula kaya zin, laula kaya zinatal wujudi resmato ba'aisi wala wujudi wala taronnam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Jadi andekan ndak ajaran kamu ya Rasulullah, ma taronnam tu maka ora rengeng-rengeng ingsun fi sholati. Kalau saja ndak ajaran kamu ya Rasulullah, ma taronnam tu fi sholati, kita ndak rengeng-rengeng, ndak menikmati sholat kita wala ruku'i wala sujudi. Jadi orang-orang sufi dulu nganggap sholat itu alat untuk hiburan, alat untuk senang. Itu tapi sholat itu sempurna, berbagai taron dong. Jadi laula kaya zinatal wujudi mato ba'aisi walau terus wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Jadi makanya sholat melancar pulau sangat penting punya alimah itu piye, sangat penting. Pulau nurah, nah sholat di mami itu betul mikir. Kalau asik dia pengen apa yang imam, cuma imamnya kadang protes, sukan terus nama menjadi anak aku eleng gue, imam kok elek ngono, sholat kok eleng gus, sholat dia eleng pengiran imam cek elek imam cak kuplok ngono. Gue nak sholat dia eleng pengiran, sholat kok eleng makmume, momennya merasa dikontrol, makmume akeh. Akhirnya Mustafa di fase-fase nomor ke makmume Mas Abu. Oh imam mati, rausa lalek no kabeleng. Cuma orang tertentu yang wis khusus sebaiknya nggak jadi imam karena ada masalah. Masyhur itu dulu di Senori orang wong alim terkenal, wong alim sih imami masjid. Bareng sujud itu suwi lagi. Akhirnya makmumnya rapat. Lalu sing ning ngarep ku murite. Babah sampun. Mantap ora. Bareng mulai terus di PHK. Terus nggak merasa jadi imam. Kalau dia sujud ku eling pangeran, eling agama pangeran Sulawesi. Misalnya di imam waras sesolo wali asing pengiran Allah. Ora dudul bareng. Anak imam kowe mesti bare salat jamin. Kau urusan akeh salat wis bar. Jadi hikmahnya kita di imam itu dipastikan salatnya bisa selesai. Mergo ora wala taron amtu fi sholati wala ruku'i wala sujud. Ini penting. Makanya ada orang sufi coba sampean saya kangen. Kowe ku nyembah pangeran kan mlebu swarga. Apa nyifati pangeran nabi kan nganti sing nyembah wae dikeki swarga. Kalau baleni malih. Kowe ku nyembah pangeran ben mlebu swarga, berarti pangeran mau ngubah alat tok, mau media tok, cara fisika mau katalisator tok, mau sarana tok, sing penting iku swarga kan mlebu swarga. Wah enak ya musuh, saya kira tahu sholat. Wah enak rasa subuhan bareng perkelon turu rasa subuhan. Terus ngomong ngono saya, Mustafa sama ada juga khusus. Yo gitu, bisa melorot abe subuh bareng. Oh cara aku jadi pangeran tak usir kok swarga yakin. Untuk pangeran nabian. Artinya kamu menganggap semua aturan Allah yang baik di dunia kamu anggap problem. Sehingga kamu di swarga seneng pertama berkurang rasa subuh. Celek tak capek. Nah sementara ini kelakuan ngono to. Bandingkan dengan orang-orang sufi, Gusti teng swarga ya apa? Ya ini swarga kita kayak widadari wonten salat Gusti. Takut dia gak iso bayang urip kok tanpa salat. Secara pengiran Yesus ke salat ya ora apa-apa. Lah aku iku sempat buka teguriku terus bocah kan swarga. Swarga udah dari berapa jam piro wingi? Iya betul. Pitung belum. Ini kamu perkara dendam ning donya bojone elek to. Coba motif kamu ingin di bojo wayang swarga iku mergo apa? Trauma kan.
Artinya dengan mental abid seperti itu bandingan wong alim. Wong alim nak roh paham Allah, ora diulangno isin. Mau Allah udah tapi ngono kok gak saya perkenalkan di dunia. Sama tak ceritani, Nabi Ibrahim jadi Khalilur Rahman sebabnya apa? Kulo nu tahu betul. Saya baca kitab Hilyatul Auliya, itu kitab kesayangan Imam Ghazali. Imam Ghazali sampai alim ngono mergo sinau kitab Hilyatul Auliya. Alhamdulillah saya itu punya 14 jilid. Jadi Ihya itu 4 jilid. Itu indukannya jenis kitab Hilyah itu 12 jilid. Wes kowe nempel kok aku tak terangno timbang kowe sinau dhewe. Boleh kitab Allah ora ono ning Indonesia ora angel, boleh ora angel. Siapa Imam Nabi Ibrahim itu sujud ning pangeran. Loh nangis, ditakoki mbek pangeran. Dia kok nangis iku kena apa? Kulo cek apal ta Arabin. Allahumma innahu la yahzununi alla ara ahadan ya'buduka ghairi. Kulo niku susah Gusti. Wong jenengan zat sing begitu penting, begitu zahir. Kok sing nyembah teng bumi kula tok. Zaman iku Nabi Ibrahim dhewean sing nangis. Kulo niku isin Gusti. Coba wong sing roh pentinge beras iku anggere wong roh. Pentingnya apel anggere wong roh, pentingnya teh anggere wong roh, pentingnya banyu putih anggere wong roh. Lho pentingnya sing gawe kok ora anggere wong roh nangis Nabi Ibrahim. Ora kok kowe-koene tenang. Kok iso pentingnya makhluk doro kok pentingnya jenengan gak nangis Nabi. Terus pangeran diangkat teng langit wa kadzal kanuri Ibrahim malakutas ana himra kowe tok iki wong malaikat sini langit kabeh maca tasbih, kabeh maca tahmid koyo kowe. Lagi seneng. Jadi Nabi Ibrahim diangkat dolanan ning langit mergo orientasine ngono. Kowe ora wis dikenal Allah, terus Allah mbok ge media ben mlebu swarga terus ngeloni. Kelakuan kok. Amane Nabi kadang duka fadlul alim alal abid ka fadli ala adina. Utamane wong alim dibanding wong abid koyo aku dibanding sahabatku paling kan. Tentu abid sing ngene iku mah. Ora abid sing go jalalan ngalor ngidul iku wis kelas tinggi. Pun ra ngarah mentale ngono. Paling enggak semenjak bar ngaji iki insyaallah rubah. Iku dulu Pak amin buku cakep. Wong hukum iku kudu. Ayo subuh-subuh nek amin lho kok subuh kok meneh. Hukum dilakoni sembrono, hukum sing. Wis wae ben nafkah nek bojomu amin. Hukum kok amin, hukum dilakoni sembrono. Mulane kula suwun nggih, nek dadi abid ya abid sing ngerti. Manane ngerti nek orientasi kita iku Allah Subhanahu wa ta'ala. Masuk kita ning swarga ya tetep wiridan da'awahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahirabbil alamin. Mulane ana kula sering mari wiridan alhamdulillah bil al mizan wa muntahal ilm. Bahwa saya mengatakan alhamdulillah itu klimaks dari semua ilmu. Wa muntahal ilm, klimaks dari semua ilmu itu adalah alhamdulillah. Wa mablaghur ridho, dan yang menjadikan kula ridho be jenengan. Lan jenengan ridho be kula. Wazinatal aras iku elek. Anane elek aras iku nak gak ono la ilaha illallah. Aras iku apik mergo ono la ilaha. Mulane darani zinatul aras. Aras asline yo elek terima makhluk. Kenapa apik? Mergo hiasane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane Nabi Adam bareng delok ning aras ana tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terus dene istisqa. Gusti bi haqqi habibika Muhammad jenengan kudune pura-pura. Pengiran takon lha kowe kok roh nek ana wong jenenge Muhammad. Enggak ada hamba yang kau tulis di aras Anda kecuali makhluk yang paling engkau cintai. Mulane la ilaha illallah alhamdulillah disebut wazinatal aras. Aras sebagai makhluk ya elek biasa kayak kowe-kowe. Tapi sebagai zina yang ada kalimat tauhid, kalimat thayyibah. Mulane kanjeng Nabi nak ngelem aras iku apik mergo la ilaha illallah ayat kursi. Ayo umatku kabeh maca ayat kursi. Mergo ora ana ayat sing diambil dari aras kaya ayat kursi. Mergo iki diambil min tahtil aras. Jadi aras umpama ora ana zina la ilaha illallah Muhammadur ya kaya makhluk biasa padha. Swarga iku umpama ora ana kalimat thayyibah ya makhluk biasa. Berhubung ning kono iku mahalur ridho gon ridane Allah, gon wong pilihane Allah. Akhire diarani tempat sing umpama gone babonan tok ora istimewa. Doli akeh. Keramat tungkak akeh. Apa terus sing aja sing tonggo bocah ora sembrono. Kabeh menyebut apa? Sar. Ora ape ngrasani tonggo bocah ora roh hakul jar. Rasane sing ado, ora oleh ngrasani hakul jar. Jadi kula suwun ya aja geman ki dadi abid sing ngene iku.
piye-piye nyembah Allah iku final, ta'alluq be Allah ngene apa? Final. Piye kita kawula nang dindi yo ta'alluq be Allah. Coba pangeran nak nyritakno ahli jannah. Wa taral malaikata hafina min haulil arsy yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdu lillahi rabbil alamin. Rumah samu coba sampean waca tentang swarga. Wasiqal ladzina taqarrabu minal jannati zumara satruse. Ketika wis ning swarga kabeh. Terus swarga itu dipertontonkan. Ketika itu apa? Wa taral malaikata hafina min haulil arsy. Setelah ahlul jannah masuk surga, malaikat-malaikat mengelilingi aras. Apa? Yusabbihu nabi hamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq. Ya ujung-ujungnya wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Masamu swarga iku apa? Lah saiki zaman akhir wis rusak. Maca kalimat thayyibah darani bid'ah kafir. Sing maca dibela yo ngantuk, mbek kukur-kukur. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bela yo ra gelem sing maca yo ngantuk, kafir Allah. Ngantukan wae. Dukung sing kafir lho, kalimat thayyibah kok di kafir. Akhirnya kalau di madzhab ra jelas gara-gara trauma yang mau. Kulo wong alim paling ra jelas perkara niku bela sing kafirno iku kalimat thayyibah kok di kafirno. Bela sing di kafirno kukur-kukur terus. Ambek ango engko sing buri. Tahlil dipimpin niki ya menes terkenal suwi sing buri. Wah suwi. Jadi kalimat thayyibah dianggap problem, dianggap apa? Coba kita ini kan wajib. Gak pantas ketika Allah ini pengiran, umpama orang ini pengiran ombon. Nah, sampean urip ku luar biasa tenan. Kok kelakuan ngono kok diparingi kok. Wis saking gufrone Allah. Walau la fadlullahi alaikum warahmatuhu mazaka minkum min ahadin abada. Umpama ora fadlule Allah, kita iku ora iso dadi wong bener. Berhubung fadlule Allah, akhirnya kita wis ngene-ngene lah tetep ana bener. Misale ora bener banget ya ana napa? Bener. Wis kedunyan ngene ya ngono waktu ngaji jalalan kan ana bener. Wis utang wae nyatane ora bunuh diri kan ya ono bener. Umpama sing sumpah bunuh diri ya entek wong Indonesia. Entek betul. Oh, entek. Jepang dari negara maju iku ono sarana bunuh diri. Jadi ono jembatan khusus bunuh. Berarti wong Jepang Indonesia pinter. Dia pinter wong Indonesia. Indonesia ono masalah diadepi yo. Wong Jepang jare pinter kok. Bunuh diri keren iki. Wong Indonesia diutang do turu ngorok tenang. Dadi hikame banter terus wis jos. Kabeh kodok sono catatan enak pengiran ngersakno pira wene setahun. Lagi turu ditagih utang sing ngutangi sing disentak. Indonesia wis usum utang wis ngutangi wis nyentak malah sing utang. Hebat tenan Indonesia. Kok iso ora adat ngono. Jos ora. Jos. Lan kula suwun ya dilatih. Dilatih seneng pangeran tenanan sampai wonge wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala. Kata Imam Syafi'i kula niku anak kula Hasan Bihanu mulai alit agen ngapalon Nabi Imam Syafi'i morong bet niku tok sing kula agen ngapalon. Ini Imam Syafi'i itu termasuk gagana Nabi kula apal. Memang kula apal. Ini kalau ketika beliau tiap petirem, tiap injing, tiap sore tetap nyair banget. Jadi Imam Syafi'i yang katanya ahli fikih, ahli halal haram, sebetulnya orangnya itu sangat-sangat sufi, sangat-sangat dekat dengan Allah. Cuma beliau kalau ngarang kitab memang di bab fikih. Qalbi bi rahmatika wa humma du'unusi fis sirri wal jahri wal i'lani wal ghalasi. Terus beliau kalau peturu ngendikan ngene. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Wa ma taqallabtu fi naumi kula mboten nate molat-molat teng tempat tidur kula. Wa fi sinati lan kula mboten nate pas ngantuk kula. Illa wa dzikruka kecuali eling jenengan bainan nafsi antarane ati kula wan nafasi lan ambekan. Dadi wong dhisik sange senenge pangeran sampeyan. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Qalbi bi rahmatika wa humma du'unusi. Kula niku gadah ati sing asik terus mbek jenengan. Unus iku maknane unsur niku asik terus mbek pangeran. Kula niku alhamdulillah Gusti di ati ku asik banget mbek pangeran. Cek wayahe esuk, cek wayahe sore, cek wayahe kula kumpul tiyang, cek wayahe kula dhewean. Fisirri wal i'lani wal isbahi wal ghalas.
Saiki wong do ngomong fikih iku ora eling pangeran, neng-nengan barang. Wong berdebat kok eling musuh, ya kiai kok eling makhluk, kiai kok eling pangeran. Kiai kok eling